Kita kawangan meseru jembok orang di bakpe ya lagu nanti ya. Kange mimine Nopi, mimine Putri, mimine Ian. Jajali lagu pianya. Mama deh dengil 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 dengil. Lagu negro. Wow, urip mung sementara. Sing sempurna lagi nemu enak orang selawase sebab manusia orang senang tapi sing seneng melu seneng sing sengit jadi penyakit. Jaluk tolongan tentang Depok nok, sindu lagi tentang Depok. Iya, asli. Spesial buat semuanya, Mimine Nopi, Sinok Nopi. Dari semua si gede sabar. Cari semua sing semangat kulite sebab wong ora duwe akhirin tangane sang mama dia wis sing wis ya wis aja ditangki dikontrak bae ga wis spesial kanggo dalan. Kudu nerima najan ake wong sing gawe lara ajare sema sing sering didongeng pasrah baik karo kang kuasa. Oh, urip mung sementara ning dunya langkah sing sempurna nemu enak ora selawase sebab manusia ora seneng. Seneng melu seneng sing sengit jadi penyakit bener jari semua orang isi tak ngomong maning kan siapa tak ngomong iya nang si basua. Asri Mimine Nopi Bapak Wandi sekeluarga. Cari
babo ora duwe akhir tangane. Mimi Nopi, Mimi Putri, Mimi Nekian. Asik asik. Tendang rame dewe biasa. Aduh, aduh aduh aduh. Sering duwe dongeng pasrah gawe karo kang kuwasa. Wong urip mung sementara ning dunya lan kasing sempurna. Lagi nemu enak ora silawase. Ayo bisa.